tansah jejogetan sumilae Upudrama ambarengi tumurune tresna aku mung tansah ngenteni tumetese tresna kang sejati wengi kanggo oyo enggal palakrama wae kembang arup Prabalingga kena wengi mung katon ing patra kembang arup Prabalingga ayo enggal kembang Prabalingga lali ya rada lali ya iku ngapunten apa Didik menelak apalne telurmu Mas tuku kayu-kayune jati ana cecek kok ndukur wajan nek rabi ayu nglarakno ati enak rabi elek tangga gak goyan sing penting pinter golek utangan wis umum ana kekep di srondol wedhus sing lungguh ngarep budal gaat tapi raup gawe parfum sing enak sedekah bumi dolor bengi iki kajate mula disengkaya kabeh war agane wis dadi adat lan budayane mula kudu dijaga kelestari ya dina iki dolon wong kene nganakno sedekah mula kajate kabeh nyuwun mula tak dongakno muga rame adoh teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah
kepingin menang gak ono sing gelem kalah mula pentinge iso dadi juara sepak bola iku permainan biasa ono sing menang uga ono sing kalah tapi fair play tetep jadi utama mari otot-ototan rukun dadi saudara mula kerukunan dulur iku sing paling utama supaya cek tentrem uripno alam dunya tapi nek mboko rame kene aku yakin lan percaya masyarakat guyub rukun bebarengan bangun desa kaya bengi iki nanggap Budi Wijaya karepe dulur-dulur kabeh kepingin bahagia kenek tarian titi akeh gak tau susah mergo kabeh dianggep amal jariah kula kenal Pak Ki lurahe lali aku ancen wonge gagah Dewi bawane bertanggung jawab iku sifate gak gelem korupsi iku hobine ancene Pak Lurah iki lomanu wonge delok wong gak duwe atine kerasa dhewe apa maneh nek ketok dagelan ketoke gak ngene ketoke nek mari dagel engko aku disangoni dhewe aku kok lali Paknya sapa Pak Nyaman ngapunten Abah Lurah Pak Nyaman aku mang eling nyai tok Pak Nyaman Pak Kasun Andre kalau Pak Ketua Panitia namine sampun tadi Pak Nyaman dados lurah luar biasa kasune nggih ngoten nyengkuyung lurahe dusun Bogorame digawe luar biasa nek wis kabeh dilakoni akhire sampun ngono lho kula dongaaken mugi-mugi Bogorame mantun niki mantun sedekah bumi tambah kathah rezekine adoh dugi bilahi cedak kalian barokah hidayah Gusti Allah anak-anake sing sekolah kabeh pinter-pinter nggih kula nggih matur suwun sanget kula rumangsa bombong wau ternyu mergine napa Bogorame niki panggen kelairane Abah Sahid iki pendirine Budi Wijaya mugi mula kula nyuwun patekas saking panjenengan sami mugi-mugi Abah Sahid dipun tampi wonten ing ngarsaning Gusti kantuk panggenan ingkang sae amin ya rabbal alamin ayo Cak ngono ngeten iki melok ludruk Bu ngene tok 2 juta ampunan gak bingung masalah utang meneh ana jatahe ana jagane napa malih Budi Wijaya luar biasa sampeyan tingali penyanyine teko nggawa motor kabeh nggawa mobil
Pemaine nggawa mobil, dagelane nggawa mobil kabeh. Panjake nggih nggawa mobil. Ana sing mobil truk, ana sing tapi yang penting podo-podo nggawa mobil. Artinya napa? Ludruk nggak bisa dia pandang remeh. Asik. Macem-macem isine berita teko televisi karo sosial media. Ana berita sedih, ana kabar gembira, ana kasus korupsi, ana kasus ijazah, pencurian merajalela, perampokan di mana-mana, demo buruk iku wis biasa, sing panen rejeki kaum pengacara, ana maneh sing dadi perhatian, arep arek wedok tapi oleh penolakan, arek wedok akhire penculikan, mula muncul kasus penyekapan, arek wedok sing dadi korban, mula wong tuwa gawe laporan, Pak polisi langsung ambil tindakan, sing lanang dicekel, sing wedok oleh miliaran. Aku dhewe tau duwe nasib elek, waktu gak duwe entek amek kurang golek. Aku disekap tapi malah lekek-lekek, mergo sing nyekap aku pensiunan begengge. Namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kareso ditinggal awe Budi Wijaya kancane dhewe ayu. Selamat malam Bogorame. Tasik semangat. Luar biasa. Bogorame saged dados barometer desa-desa liyane. Niki seni budaya tradisi masih menjadi tuan rumah teng Bogorame. Niki wonten produk lokal, produk asli Jombang, kelahiran Malaysia. Bapak Unto, Ibu Ulosowo. Artis kebanggaan Indonesia. Cak Wanto Situr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Halo. Ngantuk ta? Tabalani mana nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, Neng dhuwur panggung iki duwe wibawa. wibawane seperti apa, So? Olehmu assalamualaikum kaya arek TK. Apa? Kait kepethuk ikrok ae kon iku. Mbok sing lantang. Kon tak kandhani. Bogorame luar biasa istimewa. Saking istimewae iki mang aku lali ambek asamane Pak Nyaman. Apa? Wes aku dipeliriki ya aku. Lah iki wong itu. Nggih, ngapunten lho Pak Nyaman. Ancene Bogorame niki luar biasa istimewa nggih. Ya iya, bisa jadi barometer kanggo desa liya. Betul, So. Liyane gak ngreken tradisi Bogorame tetep tradisional. Tradisi. Dadi utama. Beda ambek nang ngone desaku, So. Ana bedane. Desaku iku masalah. Apa? Alah ambek tangga iku lho, So, peliri-pelirian. Gak tau rukun. Seje ambek Gorame glon rukun. Bedane karo Gorame apa? Lah lakon ro nang nggone kampungku, So. Iya. Tanggane tuku gelang, Heeh. atine melang-melang. Nek tuku gelang. Ro tanggane tuku kalung,
pikirane bingung. Terus Ero tuku kulkas, iya. awake panas. Desaku so. Iya. Terus Pinyenane terakhir, apa? tanggane tuku ceret iku lho, Bek. Apa Mencret. Iku jenenge iri hati. Gak oleh ya. Gak oleh. Wong iku gak iso maju pikire nek sang-sang nyawang sing ndukur. Tapi nek nyawang ngisor iki mesti selamat. Berarti kudu nyawang nisor terus. Iya. Lah nek mlaku wae ditrek. Kualitas seseorang Heeh. iku aja didelok teko njaba, Digelek to apa? teko jerone. Teko jero. Iya, kon ngerti banyu. Iya. Banyu nek wong dodol banyu biasa sak pikul regane pira? Sak pikul biasa 15.000 30.000. 15.000 30.000. 30.000. Tapi nek banyu wis dilebokno botol ditulisi emblem sponsor, Heeh. iku regane wis beda. Beda. Sak botol regane isok sampai 10.000. Gak sak iku maneh. Mosok. Lho, iya. Kon ro watu. Ro. Watu nek wong tuku watu koral, sak trek regane pira? Sak trek iku biasa 1.200.000. 1.200.000. Wah, aku wingi tak tuku e. Tapi nek watu kok jero regane larang to. Larang ta? Iya. Gak ro kon. Karo. Lah bapakmu mati kok lak perkara batu ginjal to. Cilik watune operasine jutaan to. Sah. Larang. Matamu. Kon ro penyanyi. Apa? Kelambine apik-apik. Apa? Piro regane? Wah, larang. Paling 1 juta 2 juta. 2 juta, 2 juta. Tapi jerone to. Jerone apa? Ya takokno dhewe to. Apa? Penyanyi jerone. Jerone penyanyi. Aja diterusno. Kon delok warga ngene iki ku didongakno. Iya. Wong iku wong sing paling utama iku gelem ndongakno karo sing liyane. Bener. Mangan lele disambel terasi. Cakep. Warga Bogorame ku kabeh tak dongakno. Apa? Tak dongakno. Tak dongakno wake rejeki. Ayo konco. Iwak gorame digawa Cak Taji. Cakep. Warga Dimang Bogorame tak dongakno kuwabe mari sedekah bumi duwe celengan ndang munggah kaji. Apa omah? Sing semangat apa omah? Ngono lho. Iwak gorame jejer nggone tanduran nanas. Cakep. Halo warga gorame. Nek duwe utang tak dongakno kuwabe ndang lunas. Apa omah? Sing amin banter iku iso. Utange akeh. Oh iya. Iwak gorame jajar iwak wader. Cakep. Tak dongakno warga gorame mugi-mugi anake sekolahe pinter-pinter. Apa omah? Ayo. Iwak gorame ketiban rondo. Cakep. Bengi iki main nang Bogorame. Ya Allah, muga-muga aku mulai gawa rondo. Apa omah? Ono Pak Nyaman. Ono Pak Nyaman. Apa Ono maneh Pak Hah? Kasun sapa? Andre. Andre Ono Pak Nonoman. Ketua Panitia Wak Sampun. Wis. Sungkano to. Lho aku wis Bogorame iki dadi sorotan publik. Nang kene iki gak tahu ditemukan adanya rondo. Loh, cari siapa? Loh, survei iki. Survei membuktikan Apa? rondone Bogorame iki so. Apa? Luwe-luwe. Luwe-luwe. Rondone Bogorame iki wakeh. Mosok to? Lho ya Allah. Kon kok apal? Gak apa? Sing kudungan ijo ku ya rondo so. Mosok to? Guyune banter dhewe. Kok gak ana stempele? Ayu-ayu jarene. Nek nang Surabaya nang kutha Jombang. Apa? Rondo iku ana tengere to. Tengere apa? Nang dodone tulisan. Tulisane piye? Aku janda. Masa Bogorame ya ngono? Nggih ta? Lah kok murah? Ngawur e. Kon kenal ambek rondo-rondo kene. Apa? Aku asline ya isin lho. Isin lapo?
Wong kene wis seru nek awakmu medhak 3 tahun. Asline ku yo kenal tapi aku isin so. Ya gak apa-apa. Tapi kono aja ngomong arek-arek. Apa? Engko arek-arek gopo moro nang omahe. Lho gak masalah nek ancene kon seneng tir padha irenge sir padha senenge. Tak takokno. Engko nek perlu kok tak aturno nang Pak Nyaman. Muga-muga awakmu iso ketompo nang kene. Iya ta? Iya. Sumpah yo. Lho. Aja ngomong lho ya kan Yon. Gak ngomong ya apa didelok wong sampeyan akeh ya gak ngomong. Kepoke gak ada wong ngono sih. Lah iya. Tak idoni kon kok. Kon kenal ambek kene. Kenal so. Mang aku teko sore-sore nang kene so. Iya. Durung magrib aku wis teko kene so. Areke tertarik karo kon. Wah, jarene sayang ambek aku Pol-polan. Iya. Wis caket. Jarene yo ngono. Wis temenan. Jarene Serius karo kon. temenan. Sopo? Sapa? Se. Kok se? Se iku ana terusane to. Se iku jenenge ndek. Oh. Nek dawane Sera. Siapa? Sera. Wis mulai Bu. Alhamdulillah burung. Jarene wis mulai lho so. Lho ya gak apa-apa. Usaha itu tidak akan mengkhianati apa iki? Hasil itu enggak akan mengkhianati usaha. Tapi aku sayang kok. Kon wingenane mari mbok emplok sik durung waras mbok cokot maneh kate. Lah apa? Kon iku tok tak kancamu. Iku tok calon. Duduk calonku iku mau. Oh, konser. Yo aku sih. Oh, Tapi arek gak karep so. Ya gak karep buktine mulih ngene. Berarti gak kena mbok gawe acuan rumah tangga. Gak kena. Heeh, golek liyane. Ono sing luwih istimewa so. Ono sing luwih apik. Wah, areke wayu so. Bodine Bodine mblaem-blaem. kaya apa? Kaya gitar Eropa. Gitar Eropa? Iya. Ya apa rupane gitar Gitar Eropa? Eropa aku kenceng sret. Dret, Bokonge blenduk. Ngek. toh. Apa? Iku dudu wong udunen atau iku to? Yo. Gitar Eropa iki ngene lho. Lho, ngene. Nek ngene iki potongan kendi gendeng. Biyen saiki gitar Eropa model ngono. Saiki wis nyengkalu. Iya. Iku ya kamu seneng. Aku seneng tak. Areke ngekeki tanggapan. Iya jarene so. Jarine temenan. Lah kon serius apa enggak? Aku kepengen serius tapi mbok boyo buka. Arek tapi nduk kene. Iya. Delok nang kene. Delok. Sopo? Marni. Sapa? Marni. Marni. Iya. Marni gak sarek tuwek mangga to. Iya. Arek koyo ngono iku mbok senengi. Saja diomongno nek tuwek. Aduh, iku kari ngepene tok iku to. Ono aja diomongno nek tuwek lho so. Lah anjene iya aku mang ketok kok wong Kon ro ah. ero aku mau. Kon ro sumpah. Endele pol. Apa? Ngomong kepethuk aku, Cak Rasa. Nggih, Mbak Marni. Alah Cak Rasa lali mbek biyene ya. Mbak Marni. Iya. Tapi ya iku tok. Wis seneng awakmu. Nah arek loro gelem so. Apa? Aku Apa? Lho, kon iki lha apa kok koyo muk? mau kakekmu ngono. Maksudmu apa? Nek gak gelem Marni so. Heeh. Ono liyane so. Ono sing liyane. Luwe ayu maneh. Luwe apik timbang Marni. Loh, Tapi kena dijagakno arek iki. insyaallah iya. Gawe rumah tangga gelem. Iya. Garingan siap. Iya siap. Sopo? Rokani. Sopo? Jenenge kok sangar-sangar ngono to jenenge. Rokani. No kene iku jenenge Rokani iku paling nyengit so. Oh, cerewet to. Lah, biar ngelijo saiki wis gak. Saiki wis gak. Saiki dadi apa? Cita. Cek ngelijo. Winginane tak pengen ngelijo. Apa? Apa? Soale angin malam iku tidak baik. Lho Apa jenenge sih? wong usaha gak masalah. Apa? Mbase angin bengi yo tetep diterak ae. Jerak ya apa? Jenenge sapa mau? Rokani. Rokani. Ro iku minangka sandingane jiwa. Iya ta. Kani iku jenenge inti, kaya santen kani santen sing kentel. Berarti arek iki roe kentel arek iki. Rokani iki. Bah, kono bandak. Tapi gak masalah. Apa? Asma kinarya japa. Iya. Kadang-kadang donga iku membawa doa. Betul. Contoh kaya aku. Awakmu. Rasa. Rasa. Ro iku
Rogoso iku salah. Aku wong sing seneng nyambut gawe. Berarti awakmu iki gak gelem leren nyambut gawe. Gak gelem leren. Apa ae tak lakoni sing penting halal. Iku aku. Sompama aku so. Kon, Wanto. wan iku tutup. To iku WC. Berarti kon tutupe WC. Mangkane aduhku gak enak ket mangsa. Apa? Lah wong aku sapiteng. Lho lah iya mangkane. Kaya asmane Pak Nyaman. Iku ya ana artine. Pak Nyaman. Iya. Pak, Awakmu iso ngartekno enggak? sugi dalu, Pak. Sampeyan tak temriku, Pak. Wong iku sing pinter gawe senenge liyan. Lah, betul so. Seniman dituntut kreatif lan inovatif. Heeh. Ning aja ngelarani atine wong liyan. Betul sekali. Iki mumpung ana kene. Heeh. Pak Nyaman ya ana. Pak Nyaman. Nyaman. Kon gak percaya so. Apa? Pak Nyaman ambek aku iku wah kanca kentel so. Luar biasa Pak Nyaman, tepuk tangan Pak Nyaman. Kok gak harus tepuk tangan sampean gak seneng mbek Pak Nyaman ah? Tepuk tangan. Oh, tepuk tangan so. Tepuk tangan iki luar biasa. Bapakne Pak Nyaman so. Apa? Tahu ngomong ambek aku so. Bapake Pak Nyaman tau ngomong karo kon. Lho, sumpah yo. Ngomong apa? Nek nyaman iku ana artine to. Nyaman mengandung arti. Artine luar biasa. Iso mbok jlentrehno nang Lho, kene. saiki tak omong nang nggone warga Bogorame kabeh. Iya. Apa? Heeh. Mbok Nyaman. omongno Pak Nyaman iki artine apa? Artine Pak Nyaman so. Mm-mm. Terdiri dari huruf Piro? apa iku, Mang? Nyaman. Nyaman. Piro? N N A A Y. nyaman kok N A kon iki sekolah nang ndi kon iku? Nyaman iki N Y A M A N. N J A E M N. Wargae ngeten kata sing buta huruf, Pak. Dilebokno pamong mali mawon. Mm-mm. Salah sijine Iya. N Y A M A N. Ya wis. N artinya apa? N. Heeh. Nada bicaranya selalu rindra. Dan dia berkarismatik, berwibawa. Iya. Sopo maneh nek gak nyak. Nyaman. Kok nyak ya apa sih? Nyaman. Cerukane nyaman iku nyak nang kene. Ambemu. Nggih nama mboten? Lah iya nggih. Nggih. Apa maneh nek gak Nyak. gawe sakarepmu? A. Akhlaknya selalu terjaga. Iya. Wah, selalu Mensejahterakan. rakyate. Iya. Sopo maneh nek gak Pak nyak. Kawani. Pak Nyaman. Iya. A. Iku terus Y. Kok iya sih yo? Mari N iku Y dhisik. Y dhisik. Y apa? Hah? Y. Y. Ya. Yang selalu dirindukan oleh warganya. Amang wis. M. M. Memiliki kepribadian yang sangat baik. Iya. Beliau tidak sombong dan baik hati, suka menolong. Sopo maneh nek gak Pak nyak. Nyak. M. A. Aku iki engko ditambahi tagak so. Aja ngono dhisik nyambut gawe. Wonge anteng nang kuwi so. Lho ketoke ngono iki wis siap teko HP, wis ngerti rekening. Apane untung gocoki kacang ngono e. So. Wae, aja diterus so. Apa? Wonge anteng Karo so. situ. Apa? N. N kok N maneh? N. NKRI harga mati, tetapi warga Bogorame selalu nomor 1 di hati wargane, yaiku Pak Nyak. Yaiku Pak Nyaman. Ono Pak Nyaman, ono Pak Andre. Andre. Ayo, loro ae. Ono. Andre. Andai kata beliau ada di sini, Winter. mungkin kita semua akan selalu bahagia. Yaiku Pak Andre. Dre, kok nanti Dre? Dre ku apa? Dre. Lho, areke Jik Joko so. Terus? Bisa memimpin warga Dusun Bogorame. Iya. Lho, luar biasa. Ono Andre, ono sampun. Wis.
Sampun. Wis. Sampun. Wis. Artine sampun lho. Wis. Kok wis ya to? Kupingmu dublek. Kon suwe kok lolak. Kon ngahno. Sampun iku wis. Oh iya ya. Sampun niku Wis. Iya. Mengkane ning kene iki awak dhewe wong loro. Apa kon tole-tole namburi ku lha apa? Kalau lo. Hah? Gelek. Dijak ngomong kancane kok malah doleki saweran ae kon niku. Aku gelek Pak nyaman. Oh, wong iku. Tole dok. Padahal mambengi ya mbek aku iki. Lapo? Lapo kon? Tunggu-tunggu. Hah? Kon tunggu tok. Yo. So, kancane Jaya. Ya yo kakekmu kono. Rasa ini adik, Iki mang ana bedindang kok iso rene lho. betindang kakekmu kono. Ini adik tak kandhani. Apa? Kon mang ngambek sapa, Dik? Aku karo Wanto. Iki areke. Iya. Masalah iki sing jenenge unta. Kok tak keprok. So, aku mang budal teko omah, budal nang desa Gurame. Nang desa Gurame sih. Gorame, Bogorame. Bogorame. Lah yo Gurame. Heeh. Aku kesasar so. Kesasar. Kesasar aku nang. Lho, kesasar mergo karo nggone aku Kesasar nang ndi kon? nang desa iku Mujair. Mujair. Iya. Wah, jane kon nek nang Mujair iku aja leren. Lan Terus no titik nang ndi so? nang iwak sili. Lho kok terus kolam renang. Kok iso? Aduh, suarane banter nglani. Nggala kopengku gampang uang wing. Kon macak ganteng, kopian ganteng. Iya, Kon Sa. kate genduren ta? Kenduren adano. Kate tahlilan kok. Rasa ambek wanto kebeneran kepethuk awakmu nggo kene, Dik. Iya, iya. Aku mau penggoleki awakmu kait kepethuk nggo kene. Sampai laran iki tak ya awakmu gak eno. Lho rumangsamu aku iki pawang kaya apa? Ngene lho so ambek wanto pisan kebeneran. Aku lak oleh job arek. Nah oleh job. Iku lho, mikmu iku lho. Cekalen sik ta. Oleh job Heeh. tanggapan so. Oleh tanggapan 50 juta so. rezeki, Cok. Rezeki. 50 juta. Tapi aku durung duwe anggota so. Lho kon kate apa kate? Tanggapan apa 50 juta iku? Aku oleh tanggapan job-joban kentrung so. Apa? Kentrung. Kentrung. Heeh. Apa kentrung itu? Lho, kentrung iku kesenian apa lawas. Kesenian lawas. Kentrung sing tok dong niku lho so. Oh. Terus kon gak oleh anggota. Aku tapi gorong duwe tukang kendang so. Tukang kendang. Iya. Tukang kendang gak ndolek dhewe kon. Lho lah ya gorong pedhok, kira-kira awakmu iso so. Lho wanto ku lho iso. Iso to. Lah. Kendang ta? Kendang iso. Lah so. Apa? Wong kendang esok. Lho, Kon iso. ngendang iso. Kon. Kendang iso. Iso. Kendang. Iya, iso. Gak iso iku. Kon Gak nek iso, nek masalah kendang, kon mumpung kepethuk aku, gak usah ndolek sing liyane. Awakmu iso? Iso. Aku jagoane kendang. Kebeneran. Bogorame wis terkenal rasa tukang kendang lungit. Lek awakmu iso ngendang, Dik, kebeneran pedhok awakmu kok kene. Apa? Kon tak bagai ngendang ya. Kendang. Iya. Gampang. Iso kon. Saiki gawon rene kendange. Hah? Kendange gawon rene. Kendange gawe rene. Tak tabuhe. Lek mripatmu iku gak ketok ta saiki wisan. Lah apa? Lah iki lah kendang matamu warna apa goblok? Iki lho kendang. So, kon iso tagak jane. Kon iso tagak. Sak iso-isoke to. Iki jenenge kendang to. Kendang ya iki kendang angitmu lontong ae. Lho iki kendang, Dik. Berarti iki kendang. Iya, mare kok tambah goblok. Kono tambah lo. Ngoh. Gak ero ya aku. Bisa ta gak? Kecil. Lek kon iso nang tandang ana Dik 50 juta iki job. 50 juta. Bagiane piro? Kon 10 juta. Aku 10 juta. Heeh. Terus. Aku piro, Cok? Kon 200. Tapi kentrunge gak situk lho. Ana 3 lho. Lho, gampang kok tak golekno. Kon dolekno? Iya. Dolekno kendange tak ature. Iya.
Nek masalah kendang ngene iki, masalah kendange Hamrip ae cuman nabo iso ngerem mbek ludruk tok. Nek aku kendang iso ngomong, Cuk. Iso ngomong. Lho iso. Lho Kediri kotane lho so. Sing dadi nyatane, Dik. Buktene, Dik. Lho iya. Temen aso. Lho, Kendangnya iso ngomong. so Sumpah. kendange tak cekel cek mesti iso ngomong. Iso ngomong saya Lho, apa sih lho, contohnya, lho. Dik? Ngono. Heeh. Apa ya? Gula larang. Bisa ngomong ya? Apa? Beras ya mundak kok adakno. Hah? Gak iso apa? Bisa kon. Dotan tak, dotan. Le iso kon. Dotan. Le, kon iso ah. Dotan. Iya tak delok. Apa to? LPG langka. Apa kok LPG? Kok enak iki lho. Sapa apa? Amin Rais. Leala. Jokowi. Lah. Beres, Jokowi. Oh, Nyaman. Kalah betul. sing liyane. Iki aku wis Ya. salate. Sing liyane cepakno. Nek masalah kentrung e penggawe aku, Cuk. Kon iso temenan. Eh? Iso temenan. Wis diawur ae pokoknya gawe pokok duwe. Kok tak tunjuk bosok kono. Iso. Kok nek gak iso ngomong gak iso. Iso. Ngarek kate mbujuki aku kon. Iki apa iki? Iki ngunu sosis goblok. Muten. Oh, kok arek gitu ngono. Piye so? Lho, muni so. Dek. Sampeyan iki nabuhi apa? Nabuhi wong angon wedhus ta ya apa? Kok ning-ning iso ta gak? Ngetes. Oh, ngetes. Ayo. Dumane. Bapak tala. Ya. Awakmu larut ya, Sob. Apa ngene iku, Mang? Tanda pedes. Ayo. Nah, Iki Kendang. piye so? tabuhane ngene. Ya apa ya? Nek kene kendange muni tak bentuk. Hei. Tabune di apa? Sidore ditab. Heeh. Ya. Hei. Hei. Ora senggane. Hei, ngono lho, Sob. Tak bentuk. Hei. Ya, ayo. Bisa kan? Ya, ayo. Ayo, Cak. Ya. Ini Oh, anti MC mana? kentrung gaya bebas. Kayak baru ae. Ojo. Bahaya. Lha iku tekku kok. Ya wis gaya bebas. Kaya kampung sebelah kok. Kentreng gaya bebas dimulai. So, Apa? temen sing golek anggota liya iki lho gak iso. Dikandani hehe kok iki bagian apa jidol. Lek kono tok dong ndaken tak gentuk. Ngene lho kluk-kluk. Kandanane angel iso jengkel. Kon wis ora. Wis, Tak bentuk. Tabuhe cidore tabuhen. jujur tabun. Ya, Ngomong ah. Ojo emosi lah, Cok. Ayo. kentreng gaya bebas dimulai. Jujure tabun. Lah kun gak salah. Le wantone wong gendeng nak. Le kono totong-totong gak gentak gentuk. Ojo cocot pusing muni. Cidore tabun. Lah yo ngono. Wes lho. Lho ngenteni kene lho. Kene dhisik. Indonesia. Aku jengkel aku sesuk ngene iki. Kon sing gak ono ta yo ah. Iya. Ayo. Wis iso kon. Kentreng gaya bebas dimulai. As-salatu khairum minan naum. Lapa to? Wong kentrung blakran-blakran apa beduke masjid. Kok iki kene lho goblok. Lho, piye? Lho. Wes kon.
Tak murui. Kon murui sing temen ta. Temen ah, Cok. Ayo Mas siaran. Sik, aku tak mau. Wis wae banci kok. Kok gendrung wae tak ombe kok banci. Ayo. Ayo. Apa? Ayo ngomong. Ngomong. Ngomong piye, Mang? Terong. Kentrong. Gerap. Alah, kowe tau deh. Wis iso ta, Kak? Iso. Ngene iki 50 juta kelokan iki wis rusak iki. Kentrong gaya bebas dimulai. Lah apa sih, Cok? Jempol baca kapok. Kalau apa mari? Tak tutuk ndase. Lah jempol lagi mah gak iso-iso ae. Sing temen ato. Ndasku dicotot lho, So. Dor. Lho ngene lho. Dor. Lah, iso ta, Kak? Iso. Lah. Eh apa? Kok goblok iki jengkol. Oh iya. Oh jan arek kucluk. Saya kejuta lho toh. Aduh. Kentrong gaya bebas dimulai. Masalah kok iki njidor tau mak. Ya apa iku ayanmu kumat. Lah apa kok njidor polamu kaya petek jeblok iki lho. Kaya sing tenang dor. Polamu mumet-mumet. Hancuri tarik ngene iki rek adane. Sing sportif nabuhe, ayo. Bisa. Aduh. Lah kono lah potekku mbok tutuk mak cetik jare. Awas sampai jebol to. Wah. Tuku naik tanggapan rame. Lah iya. Lah ngene iki lah yo isi dekon. Lah apa? Yo utek sing nanggap 50 juta lho. Lek kon trimo kaya ngono kan. Lek kon iki kate latihan ta rapat jane. Rasa pisan yo ngono kon iki aja diladeni lek iki ngomong. Omongane gak salah. Oh, iya. Kentrong gaya bebas dimulai. Buyar. La Allah ya rasa kok becina. Lah apa kentrung blakrak-blakrak nang pencak iki lho. Lah apa? Masalah lap kate blakrak nang pencak-pencak, Dik. Iki 50 juta lho iki. Mari nabung terus apa? Le, nyanyi. Ana lagune kentrung iku. Ono nyanyine ta? Ono. Garo. Le, garo. Ayo, nyanyi yo. Nyanyi. Ayo. Iki terus kentrung gaya bebas ngono iki. Yo, siaran. Kentrung gaya bebas dimulai. Aduh, sangare aku tak liya iso. Rapa-rapa dicangkem ku saplok yo. Kono aja kurang-kurang aja loro lho, blok-blok. Kowe to. Iki kulo atas. Ro kono aja. Kok tak kandakno bojoku kapok kon. Bojomu gelok iku sebelahmu. Ditadane tak gak iki. Iya, So. Lah iya. Ayo, Sing temen to. sing teman. Ayo. Kentrung gaya bebas dimulai.
mosone anggota loro garakno darah tinggi. Sing iki ya ngono wong enak-enak kok apa kon ngeang-ngeang. Kate nyanyi nek kucing liwat. Mbok sing temen apa rek? Kon bisa yo ngono mbak-mbak kaya wedhus kate mbayi ada. Kon apa guguk kaya kere. Aku ya kudu arep iki ya. Ayo si teman. Si teman. Ayo, dadi ya. Dadi. Ayo. Wes siap. Siap seneni wong-wong. Wah, lagi ngomong ae. Ayo. Sik tambahan dhisik. Kentreng gaya bebas dimulai. Reng teng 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 reng teng teng teng. Wong kene gak ngerti to ngentung awong. Tak gantine kabeh anggotaku iki. Ya apa rek? Paling gak nek Suwek karo. So, lha apa kon blakrak nang kico-kico iki? kok meneh ben apa dicur iku tutune lah banter. Kok mbok anteng sampe bobol. Semangat lo, Kon iki gelem melok tak gak karemu? Melok. Anak sing temen. Ayo temenan. Kon sing temen to? Aku temenan. Iya. Kon yo aja guyon. Gak. Ada. Kon iki lha apa sih, Pol? Ada. Polamu iki lho lha apa sih? Pikirku puncak. Sorry deh, sorry. Kok tak delok-delok kancane. Kalau gue padane kaya tanda banci ya lu gue ngene. Ayo, jenenge tatanane kentero. Ayo, temenan. Ayo. Terus. Cek. Kentreng gaya bebas dimulai. Hey. Rasulillah bareng kau. Iki kan termasuk selawatan, Deng. Kok lala kok Oh, gitu? ini termasuk inovasi, pengembangan. Pengembangan apa? Yo, kembang apa toh? Kembang api. Oh, kembang api yo ono cangkemmu. Oh lah iya. Ya. Rasulillah. Tuku kotang nang pasar kotang. Nang pasar kotang, tuku kotang. Tuku kotang nang pasar kotang. Sing dodol kotang dan dagang kotang. Halo iya. Ya. Ya Rasulillah. Sahur, sahur. Oh lah iya. Yo. Bener. Ya Rasulillah. Rungono. Rungono cangkemmu rungono. Wis. Oh lah iya. Bener. Oh lah iya. Oh. Bener. Nyanyi, aku nyanyi ki nyanyi ganti kon. Kau nyanyi yo. Kok nyanyi gak enak. Gak enak. Enak. Rungono Mas Wanto nyanyi. Ngomong yo ngomong rek gak enak nek nutuk ya yo bendut jas. Rungono Mas Ayo Wanto nyanyi. nyanyi. Ayo tabui. Iya. Iya. Wong mati gak iso ngentut. Alah. Gak ngono sing mati ku kembung ta wetenge. Lah apa wong mati gak iso ngentut iku? Dikeroki gak iso ngentut. Salah. Ya apa rek? Ngentut iku lak medeni sing rambut. Pareane gak enak blas sing temen. Lah iku mang temen e. Rungono ta tutukane. Ya ana tutukane ya. Wong mati gak iso
parikan apa to? Nek tak delok latihan awak dhewe, aku yakin wis dadi. Karen dandani iki. Kare dandane arek iki lambene lambe rusak ae. Lho, Lho, tak. lho. Iki bakul kol nenek liwat iki. Iki dudu obrane klobo ae iki. Wis ngawur. Masa mbok gepuk. Sampeyan iki sapa? Lho, aku sing nanggip. Hah? Kok sing Ngeten lho, Om matamu kono. kon ngawur kon iki. Aku gelungan monyor-monyor iki lho. Kaya ngene aja. Lah iya. Ngene kok mbok celuk Om. Jelasno. Gerai kon niku. Apa? Ngeten Pak D. Apa? Ngeten lho Pak D. Wanto ambek rasa gak. Aku diceluk Pakde, Cok. Lah iya. Iki ngono wedok so. Wedok. Wedok Mami Okta. Tapi jenggotmu lho cukuren goblok. Wah, Matamu katarak kau. Sok. Sok. Ayo. Ini baban sok. Kok kon buak rono sih to? Mau ngawur iku sandang pangane Okta goblok. Toret. Kico mania. Handset. Kangono. Aduh, Apa? Iki ngono dudu enset. Apa? Kulinane arek cilik. Apa iku? Tek. Sembarangan kon yo, Cok. Kon masih kancaku kon wis tak pasrahi. Apa? Perkara apa? Tanggapan Sing sitok dorong kewer-kewer iki lho. iki lho. Halo. Halo Pak Prabowo. Pak Prabowo, ya. Sesok. Ya Pak Prabowo. Ini koperasi desa sepi. Ya. Ngawur. Nek nang ngene iki dibenakno musuh kancane dhewe. Pengerti iki nyambut gawe monggo. Sapa napa nalek? Apa iki ta? Sok. Kenapa? Dadi situ. Elek iki apik kaya Lutfi. Wiru. Pasangan sing temen kok. Temen iso. Masa iki temen iso. Sing salah iku sampean mi duduk Napa? arek-arek. Menembeng ngene iki aja gampang dicoba. Tok. Kon iki ya apa sih mereng lho. Kon iki benano iki lho kurang anu. Iki le, Iki rada ndukur titiknya lho tok. kon seru sebabe. Goblok kurang serem. Ngene lho. Le. Arek-arek gak ngerti sebabe apa kok mudhun sisih. Sing situ iki klepe wis lower. Lah kok kira aku nyusun wong akeh ta? Sampeyan iki sing nanggap ta. Iya, saya iki sing nanggap. Cok iki bojomu ah, Cok. Duduk. Heh, Duduk. jare emang bojomu, Cok. Wingi. Iya. Selingkuh amu. Ngawur kon iki. Iki ngono sing nanggap goblok. Lah gawani kono ana bojomu ya. Enggak. Masih rupaku kaya ngene ambek raimu gak arep. Raimu kaya gemboke neraka iku. Sik meneng. Mangap. Tok arek iki latih ngepang cok arek iki cok. Kula. Kon lah tak pasrahi. Aku sugene wong sak ketapang kuning. Iya. Apa ana ujare wong tuaku? Ya lha apa mi? Mek aku duwe gawe kepengin nanggap kemprung. Kemprung. Kentrung. Loro goblok. Kentrung, Dik. Aku dikaplok temenan ae ucok. Nanggap kentrung. Kentrung, Mi. Ini kentrung gaya baru. Kayak bebas. Gaya bebas. Ning ngene lho Mi. Kentrung pesenan sampean iki wis tak siapno. Lho, iki alate iku alate. Kentrung ki wong pira sih? Wong telu. Telu latihan 20 tahun iki kait mari. 1, 2, 3 ecek-ecek ini. Iya. Cek larange 50 juta. Kayak matamu ah. Le. Sampeyan lah ujar sih. Pira-pira kan sampean tuku. Ya gak ngono wong jaranan ae ana sindene. Kentrung kono sing sindene 50 juta. 50 juta. Cok. Kon iki yo apa transaksimu iki lho? Lek perkara sinden aja kuwatir. Wis tak siapi sinden teko Amerika, turunane wong Londo. Temenan, Cok. Iya. Elizabeth.
Oh kalah ayu ambek Elizabeth sing teko Malang, kalah ayu. Kalah ayu. Miyuki sing teko Jepang. Kalah enak, suara enak. Miyabi. Miyabi ku bokep goblok. Kakek ndelok bokep are iki. Wis tak siapi mi. Engko tak telpone mari iki tak teko. Telun ke? Dolane penyanyi sing temen, Cok, 50 juta, Cok. Kon nek salah dadi gawe. Isin aku kadung tamu akeh. Lho, sembarang itu kok peranaan. Peranaan niku kena didelok. Ya apa, Edan? Kondone ya apa? Toh. Hei. Toh Darmanto. Umek ae kon. Aku aja sampe isin, Cak. Penyanyi ku ono peranaan. Nek peranaan Cina Indocina. Terus? Peranaan Londo Indo Belanda. Sing ndene iki sing ate teko. Lho iki make Persia iki. Mboke. Anggora. Kucing. Kok padha guyu? Oh, berarti ki sinden ya lucu ya. Masalah. Sok, Cok, kon gak kliru Cok. Le, sindene tak susul gak ono erek mang. Le, sindene gak ono Mas Sumayanan. Sik ta. Iya mi. Kon njaluk mati saiki apa meneh kon? Kon lapo? Kon lak takon nyeluk sinden teko luar negeri. Wis tak susul minggu kono gak ono. Lapo sing mbok tekano iku danyange kene iki lapo? Atuh, lamu. Lho ya iki mi. Iso. Ya iki sindene lo turunan Londo. Jamu. Aja mbujuki aku lho ya. Apa? Aku entek duwe akeh. Sinden ku biasa halus. Lapo kon duwe ngene iki? Sinden biasa halus. Kena aja ngawur. Sinden luar biasa yang ini sinden aneh, gak ono nang ndi-nang ndi. Lah, iki sinden teleneh, Mas. Biasa sapa grombol. Mama, wedi aku. Sapa grombol, wedi aku. Aku ya takut. Aja wedi. Masih sapa grombol, tapi suarane Sing didol iku bukan rumput. Aku gak polane ngono. Aja ngono. Ono kancane ngomong ta. Ayo, ngomong. Wong ono kancane ngomong kon rame ae. Basi yo delok. Padha iki. Iya. Lah iya, wong nek ngomong kon ngomong dhewe. Lah kon nek ngomong dhewe kapan ngomongi? Iki sinden sing tok cel ditekano teko kene kon ngomong. Lah kok kon ngomong dhewe. So, kon niku aja kaya ngono so. Sindene katene nyanyi, kate memberi persembahan. Lah nek kon ngomong ae, kapan sindene nyanyi? Pangkane iku aja nyocot ae so. Dirungono sindene iki mari kono nyanyi, nek mari kono nyanyi. Padha karo cangkemmu. Arek-arek kunjene ganti aturan. Lho kok ala kandhane iki sinden tak tekakno teko Londo. Sing penting suarane. Sonya. Sunyani. Sonya ini salam. Kok ono salam. Sinden iku, Bu, aja didelok teko blegere. Janmu tan kena kinira. Cocok. Basi kaya ngene, sapa ngerti suarane kaya kene. Aduh. Kayakin mes suarane enak. Ambekan lho karek Senin Kemis. Jajal, kene gasok suara wedok tak antem kon. Ayo. Yo, antem yo. Cak, aku ki gak keturutan nanggap Bram Sakti. MC ono kaya Bram. Lah mbasi iki lak ya iya padha isan. Lho, MC ono dhisik kape nekakno sinden iki. Lho iya. Ayo. Hadirin pemirsa sekalian. Lah, Dorong. Kali ini Kentrung Gaya Bebas akan mempersembahkan seorang biduan yang luar biasa cantik sekali, bahkan sudah melanglang buana sampai ke manca Eropa. Hai hadirin sekalian, setua. Ngomong terus abah pentek. Gak cocok kan enak wantoy. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagus.
Masih bersama dengan Gentong Gaya Baru. Bebas. Bebas. Gaya bebas. Gaya bebas. Ngene oleh. Bersama keluarga yang bersedih dan juga keluarga yang sedang berduka. Yuk kita sambut mayat yang satu ini. Mayit. Penyanyi seperti ini. Penyanyi Suaranya melantang dunia dan akhirat. Iki mbak sing ngene suarane enak. Tapi nek durung diramut memang gloro-gloro. Gak Dangan perlu, ya. tak ramute sik. Sing garae ngene lho, sing garae. Iki lho sing gak enak, cucuke lho tak ancep lho motor. So, wayu kaya anake sapa so? Anak sapa? Sampeyan iki Payu. sampeyan penyanyi temen ta sampeyan? Lho aku penyanyi Mas. Dan peng-pengan. Piye sinden wis Takonono. anjak dunia bul. Wayang tau nyindeni wayang. Ya, kok wayang aja no. Lah wong nebang tak sideni. Campur sari. Oh, campur sari, campur telek, campur tretong. Coba saya lagune. Pengalaman sampeyan iki lho apa? Wah, aku jengi Mas. Ya, melok Darang Bayu. Jakarta. Putrane Pak Anom. Putrane Pak Anom. Main do nganjuk. Do alun-alun. Bibi nganjuk ku penggemarku akeh lho ya. Akeh lho ya. Penggemar apa? Kabotan. Aduh. Angka. Bareng aku dukono, Mas. Wih, penggemarku akeh. Lanang wedok wandu padha teko dhewe. Ngerobong awakmu. Ngerobong nang awakmu. Rumah sama aku laler iki. Warung rumah aku pentas do panggung lungguh prok. Wah iya, penggemarku akeh moro kabeh. Nyawer. Widoni. Tapi lek tak takonono, Cak. Sinden liyane lho lungguh begitu lungguh plek meneng. Situke plek meneng, anik sunyahne plek meneng. Iki lha apa lunggone kok munyer ae? Ah, gak munyer piye? Lah iki sing jajan-jajan nek. Bareng aku lungguh kok dadak itu grenjel-grenjel ayo. Ayo sakit. Wis ayo. Wong-wong kepengin ngrungokno swara sampean. Kuwatir. Jajal. Nyanyi situ. Nyanyi. Nembang apa? Asmara. Asmara iki lho. Asmara ki apa, Mas? Wah, gak iso lagune iki, gak cocok aku. Ojo salah. Apa? Sinden kentrung, sinden longe. Lah, aku ki njaluk proposal lho, Mas. Kok proposal sih? Profesional. Lho ya iya ya iku. Aja iku, Cak. Lagu apa? Sing ngeten saiki nang Budi Wijaya. Lagu apa? Bokong Semok. Aduh. Bokong sama ku lagu apa? Iso. Iso. Ayo nyanyi yo. Ayo. Tabu iso. Lo Gur. Lho gaya. Gaya kaya salam. Sindene greget to. Sindene ngentut kurang ajar. Kale kentut. Lah piye dibutuh bokong kan pret. Kacau. Wis ayo, wis. Sinden iki maha. Kok gak ada sing nyawer. Enak suarane, enak suarane. Ate enak ya tak sawer, gak enak tak pendem kon. Ya iki Mas, sinden saweran. Nek disawer ya etes, gak disawer ya meneng. Sajak kon ngrokoti kono. Golekno kawat to. Lah kesuwen tamu sedeng akeh, gak nyanyi-nyanyi. Ayo. Sabar, Dik, sabar.
Delok ta. Sok. Ate lapo sok. Sok. Payu, Dik. Gila. Aku ki rugi sinden wis gak rupa menungso. Waalaikumsalam. Lagu apa iki? Kirangan. Sampeyan njaluk lagu apa? Saiki njaluk lagu apa? Bokong semok. Bokong semok, do kuwatir aja cacak bokong semok. Bokong trepes iku lho aku duwe. Ayo dilebono nang kentrung ya. Ya. Ayo. Ayo, Pak. Siaran cok. Kentreng gaya bebas dimulai. Mosok suwengi digolong miring ae. Ganti lagu nggak apa-apa, ganti lagu. Apa? Greges. Ah, greges. Aja tacak greges. Keringkit ana iso. Greges lagu Banyuwangi ku lho. Piye? Tekoke piye? Kalah manis, kencing manis. Akean gula. Kacau. Ya Rasulullah, salamun alaih. Aja melok nyanyi, Bore. Bore. Lah kon nyeluk sinden kaya tae. Apa sayang ya, gak apa-apa nggih, gak oleh nangis, gak oleh nangis. Cup. Piye cekoke? Gerekes aduh. Karuan aku pesen abadi di sindene ayu-ayu. Wong sinden kaya penangkel petir ngene gawe apa? Ayo sayang, kabar nggih, kabar sayang nggih. Sindene kaya kethek. Pedes munggut. Kacau. Greges, digelong, merek. Greges, digelong, merek. Wong greges kok debut digelung miring. Sa. Lagu sing viral ku, Sa. Lagu sing viral. Lagu Apa? MBG. Iki saged nggih sayang. MBG tempene saire cilik. Lagune Nah, 15.000 dikai tutupe, Cak.
Kincong. Alamat, tenang penonton, sing wedok anu iki lho, sing nanggep gendeng. Aku bisa gendeng no. Aku bisa gendeng no. Sampean iku lho. Iki duwe sak rungokno, sampean bojone ganteng. Oh ngono. Ganteng. Ah, dene bento. Aku sing enak, aku sing enak. Sing enak. Sing enak. Gendut enak. Cita nyanyi. Ya iku enak iku. Ayo gendut dena. Gendut dena santri teka-teka pandang. Ploya mlayu. Caca ngempet saja. Rasa lutruk. Bakaran dadan gaya. Groya graya. Caca kato telepon pada. Gendok dena santri teka pandang. Ayo mas, boleh julekno mas yo. Mas, boleh julekno. Kanggo hibur wong Sukorame. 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 Endi? Sukorame saya. Oh iya, Bagarame. Ayo Joko Sugih. Joko Melarat. Saiki Sugih. Oh, ayo mas, jone mas. Alamat. Ketane rada enak iki. Ayo. Wih. Apa ayo. Wih, piyen mulang. Aku wis kandhang. Aku wangane cocok tanpa benda. Tulisane Melayu ana sinden picek. Ngateko. Pak ya apa sih? Lu Pak. Wong nyanyi wis gak pokro kok. Pisan ka sampe ngadeg ojo lu godhok. Oh iya we. Pun dilono jenenge ngeten iki. Gubuk Asmara. Arep gak enak tak telonyor cangkem pun. Gubuk Asmara. Apa? Wiwit biyen mula. Aku lah wis kandhang. Aku wangane tanpa Sabar. Kudu kasmoro kok debosok melarat maneh matamu ah. Wis gak sabar. Kudu mateni wong ayam. Mele ta 1 juta. 1 juta, Bar. Sabar. Apa sinden kaya ngono? Aku wedi, jenengku gendeng. Tak belani. Tak belani kok. Aku wedi. Tak belani lho kate cocok. Jenengku gendeng. So. Awas so. Aku nangkap larang.
Ayo. Sing anggap kumat. Ayo kumat. Lah sampe wantok kurang ajar. Keret mulu. Kaya tangi nyoba. Ngene Mi. Aku rugi aku. Aku sing rugi aku. Aku tanggung jawab. Tak ajarane diluk kok enak. Karuan aneh abadi di pinter nyanyi lucu. Tak ajarane diluk kok mesti enak. Sampeyan sabar sih ya. Ini sayang. Apa saya? Ini lo nyanyi bukunya bukaan. Lilipeng saya. Kena uyuwe Darmanto. Iya. Nah, iki lho. Ning tawang ana lintang cahayu. Rowana tangise ati. Ya, ngono lho. Ya sing ngono sing pinter. Lintang Mega ing angkasa di mama. Kok ketok. Dek, pean Adik. Apa penang kene iki lapo? Sampen mang nang omah tak pamiti nyambut gawe kok malah ngluruk rene. Aku wis ora kok tak pamit nyambut gawe. Lah iya. Pamit kok nyambut gawe sih. Nyambut Tanggapan. gawe. Iya. Latih tanda-tandake lodro. Iki lho sing nanggap. Kaitane kok latih suwi kok gendak dhewe. Lho, Iya. Iya kan mau mesra. aku lapo ngono kono nyambut gawe ra apa gendak. Lek nyambut gawe tapi ra apa rangkul-rangkulan. Lho, tak- Tangan aku dhewe, Cak. Kon kok rangkul kayak brongkalan. Aku lek Sing sabar. bojo pinter aku kene. Iki aku dhewe. Kaya anake sapa? Salam. Kok belani. Gak tak belani iki memang kancaku nyambut gawe. Ngurus pikira. Pikira. Aja rame tapi izin didelok wong lho Aku izin. gak ngurus, pasti delokmu sakmene aku gak ngurus. Urusan bojo tetep tak belani. Ojo pringas-pringis kon yo. Nek tak pringas culek matamu kon. Susuwe manuk muntir. Bengi geger royokan bojo. Sapa sing rumangsa bojone rasa? Ngacung. Kon biyen kawin karo rasa, kawin endi? Tau ah. Kon kawin endi? Kuburan. Pantes ancane odolan. Kawamu kok dolan. Ya kok niku sundel. Kon biyen lungguh apa? Lungguh apa kon? Wade, Kon lungguh apa? Galengan. ya pantes ancane keroken. Ya gak apa-apa tak kau. Aja nyotot ae kon. Diam. Mana? Kon biyen dadi manten dituthuk apa? Ndok, Kon dituthuk apa? Raden. pantes ancane sundel. Biyen dadi manten. Aja nyotot kon. Kenapa kon? Nyotot kon. Heh? Alah, kurang aja lagi. Kon biyen dadi manten ngitaki apa? Ndok, Lah kon ngitaki apa? telek, Oleh surat kawin gambar apa? Garuda. Kon gambar apa? Macan. Lho, kon kok. Rene. Rene. Ya iki yo sing rangkul-rangkulan ambek bojomu. Aku iki nanggap dikei sinden kaya tutupe uli. Lho.
wong taji ngene lho. Kamu panggil dengan saya. Lah apa pakai nganggo ngene-ngene iki kok gak gawe. Ngene kok gak gawe. Aduh, terus. Wis rek, latihan iku sing temen rek, angel kesenian iku. Terus siapa? 50 juta iki, Pak. Lho, balekno iki panjene. Sing nopo senes kula niki lho. Ucap, balekno. Gampang. Latihan kesenian iku angel. Gak kentrung, gak jaranan, gak ludruk, angel. Latihan sing temen cek apik kaya Budi Wijaya. Ngono aja. Cek oleh tanggapan akeh. Bengi iki lakone apik. Lakon apa? Tetesan air mata ibu bersama Ludruk Budi Wijaya.